Nggih wonten tamu mangga. Ampura ya Bu. Rayi suci. Assalamualaikum Rayi. Waalaikumsalam. Aduh Kang, kula aku ngerasakna seneng gini sedakane sampean bikin saking gugupe kula aku ning lawang mau Kak kena. Artinya beli nyangka konon nyawa daling. Nggih Kang. Setekane pelet Nggih. lawase 6 bulan. Oh, Ninggalaken panggonan melu berjuang lawan Ki Bagus Rangin. nggih. Hi laskar-laskar bagusan Iya, iya. sing Bondan, sing Bantarwaru, sing Gunung Sari, Sukabumi lan sekitare ki pada melu kabeh mana keniling. Makan kabeh kini Kang. Iya. Aduh, iya ya Kang. Ninggange alhamdulillah Rayi. Dinakien jare Pak Gusten Kakang Bagus Rangin Nggih. kin ki perang ki wis selesai. Artinya wis rampung kono perang ki. Kanggo bagusan laskar bagusan iki wis rampung. Iya. Oleh kemenangan daling. Ya syukur kun makmur Kang. Oh.
Alhamdulillah sampean selamat tora. Mulane sing Ciponegara ling Nggih. mlaku sampenan kebujeng-bujeng. Artinya sing kanak wis burasane sampean ke Mburasane pengen namprok. ya wong pengantin anyar, Ya ora bodoh nih aduh emak. pengantin anyar ditinggal. Nggih Kang. Oli tugas sing rama kiai, sing Kuno. rama guru, Iya. pelet langka maning ning bantar baru ki. Heeh. Jeger ki, Iya. sing doyan gulet, sing reseh, sira dewek jekene. Ya iya orang bodoh nih. Sampean bawa wadian kana Kang. Ayo, anak beli. Ya mangsa si wadian Oh. kene wong Bantar Jati wong Likung ke. Ayo je, mana melu perang, Heeh. bantu para bagusan. Iya. Oh, pengantin anyar tak tinggal sejrone perang gak kini ling, pikiran makini. Singaran pepesan tak tinggal ki ora. Ya iya. Kang Mas, Iya Raye, sampeanku alhamdulillah kini sehat Kang Mas. alhamdulillah Raye. Gusti Allah ngupai kewarasan ding. Nggih. Selama kakang perang pikiran bae Raye. Pikiran suci ning omah ora kuno. Pikiran ana sing sanja beli wong wadon ke kene. Aja salah kuno Kang. Iya. Oh, istrinya sampean ku bebarengan karo kula ku. Da usah basi bae ning kula gah. Ya syukur. Aja watir sampean. Toli maning sapa wonge sing sanja Ya iya. marak-marak ning omahe peletku. Mangsa wani ya. Kalau sampean kari ngomong ku angger bae, Iya Raye. sok cemburu bae, kula mah ku istri setia Kang Mas. Singaran cemburu iku tandane cinta demen kudu Raye. Go aja maning laler mencrok ora. Wong sejen lirik begetak pendeliki Kakang Maraye. Kena saking sampean anyes be. Sehat Raye. Alhamdulillah Kang Mas. Sira pikiran beli Kakang melu perang Raye. Aduh, masa toli beli pikiran si Kang Mas. Ah. Saban dina saban benging miridi sampean bae. Oh, ningan. Moga selamat laki lagi maju perang. Sebab bakal wong perang iku kan taruhane nyawa Kang. Cilik yang lara, Iya, gede neng pati Ah. ora Raye. Kang Mas. Tuli tumben temen kene ling. Apa sih kuno Kang? Kene ki ambon-ambon wangi temen kene Raye. Yakin nih, wangi temen ampune ki. Iya kene ning sejrone ruang tamu ki kene Raye. Ya ada te arepan laki. Iya, kene ki minyak wangi ini apa kene Raye? Kembang eros Kang Mas. Kembang ros Raye. Pada karo kembang ros gini Kang. Ya ampun iki pada gini Kang. Ngene Raye. Nah, dodok sampean. Basa urang tepung tetep no mimiti urang geus ngedalkeun janji kembang ros kaya si cicai jadi saksi kakuri fungsi bebeja pacar orang ulah rek aral subahan margi pasini baheula pangharep
Rai. Temtune sampean ki durung dahar. Temtune sampean lelah. Paribasane lawas ninggalaken keluarga, sekian ketemu maning. Senajana durung mangan. Salon majikan Kang Darmin sareng Ibu Karniti, Bapak Widi, Mimi Widi, Plumbon, Sukagumiwang. Senajana durung inung Rai. Singarane wong rumah tangga daling. Nggih. Wis amprok kepetuk bega. Kakang wis seneng Rai. Ya iya. Apa maning jarak kasingarane wong rumah tangga. Oh, Sili asah, sili asuh, sili asih. Tuli mancrot temen kini rayi cahayane sirak kini. Kang Mas, Kula kula arepan ngupai kabar gembira ning sampean Kang Mas. kabar gembira. Ayah Denis Bos Tegok dihormati, matur kesuwun. Kabar gembira apa kuno rayi? Tas oli duit tak istilahnya ku. Boten Kang Mas. Oli warisan, Ora Kang Mas. bukatan tas bagi warisan. Ngarep-ngarep warisan bae sampean. Tas tetukuan. Boten Kang Mas. Hari kuwen garepan dupai kabar ning kakang peletku. Sirane duwe kabar baik apa rayi? Sampean bakal duweni keturunan Kang Mas. Keturunan. Sampean bakal duwe anak Kang Mas. Ngaco kuno rayi. Ayah Deno Galing. ora lali sarang bapak tuane Bilal Bilile kedik bos bangunan. Entas kawinan mangkat perang deng Ciponegara. Sirane ku ngadopsi anak tarayi. Boten Kang Mas. Bukatan ngaku anak njake sedulur sira. Ora Kang Mas. Hari kun Kula ngandung, kula meteng benih sampean Kang Mas. priben rai. Kula ngandung anake sampean Kang Mas. Delangan Kang Mas. Wis gede Kang Mas, wis oli bulane gini Kang Mas. Nok Fatimah mewile kedik si ananing Palembang dewek dede una sing duwe Taiwan dewe. Meteng. Nggih Kang Mas. Suci wis meteng oleh 5 Kang Mas. Suci ditinggal sampean ku Kang Mas ngandek Kang Mas. Ku Kang Mas wis katon kan Kang Mas. ya kuno Kang. Kang Mas, sampean kayak wong bingung. Dupai kabar gembira sampean rupane. Duh Kang Mas. Puro bera-bera sampean ku. Sareng aya denok keding abah kesin sing paling emang. Calon keturunannya sampean Kang Mas. Sucine wis ngandung Kang Mas. Dadi sirak bener-bener meteng rai. Nggih Kang Mas. Oli pirang bulan Oleh 5 Kang Mas. ditinggal ning kakang pirang bulan sirakku. Kurang luwih oleh 6 bulan kakang ninggalaken sira. nggih Kang Mas. Jamane 6 bulan kakang ke ora turu bareng karo sira. Kang Mas. Sareng Mimi Windy sing plumbon dewek.
pinganane mlaku sing Ciponegara tekang Bantar wartu kesandung-sandung angen-angen dregdeg ana pirasat apa iki pelurune wong Belanda trarap maning dadi kiyen kabare dianggep sira bahagia dianggep kakang seneng sareng Mama Darmin sareng Ibu Karnitia Keding calon majikan sing plumbon dewe. jujur Suci kakang ninggalakan sira 6 bulan sira bobot 5 bulan Kang Mas. karo sapa sira itu Kula karo sampean Kang Mas. karo sapa Karo sampean Kang Mas. Demi Allah demi Rasulullah. bocah lanang ndi Kesejene Kang Mas. Kecuali sampean minangka Kang dari sinandingan suci Kang Mas. Apa kesin ayah dia dokek kedik papayana dia kedik Mame Juna sampun lali selawase. sekudua kakang balik bahagia rongo kakang Suci ya aja dikang kakang ki seneng delengaken sira meteng kakang ki curiga karo sira kene aja jujur sepisan maning bocah lanang sapa sing manjini omah kiyen toli karo sapa sing Ya Allah. Demi Allah Kang Mas suci beli pernah karo wong sejen Kang Mas. kurang ajar sira kene Senajan raga panggang batine mah Bapak panitia unjungan buyut Cakatawan sampun ngelamun. Tiga sampean ucapan kelawan suci. Sehina serendah iku sampean nuduh suci. duduk kakang sing tega tapi sira sing tega wadon macam apa sira kene Suci Eling sampean ki Kang. Eling sadar sampean ki. Ya Allah, teka-teka. sadar apa Di mana kadang-kadang gawe lara ayah Denis bos tegono sarang-sarang majikane gede Kang Darmin dewe Ibu Karnitia Keding. mangsa bener sira kene dilanjutakan ga mangsa bener bakal wong rumah tangga bakal pedaringan wis ngelimpang mangsa bener ke sira kiyen ke calone makene celonase makiyen ke daling cak digawa mendik ini Kok dingin sampean kesadaran dingin sampean ke. Yang aku lo calo lagi apa sampean ke? ditinggal ning kita ku 6 bulan kin metenge wis 5 bulan Weruh Kang weruh sampean ninggalaken istri sampean ke jangka 6 bulan. 6 bulan cak Iya. metenge oli 5 bulan cak sing sabulan oli sapa kono Ya dudu kaya konon Kang. Sing di bagian pilihan bega keluarga sampean ki jareng basane ki ngestukaken karo sampean ki. ngestu kenapa sira ku kono sira masa bungkus gak beres gitu daling Wah, iya loh. Ya Allah. Hei. Lagi ya sampean ki. Wah, ya.
Yo gila sampean ki. Gila sampean ki Kang. Ki istri sampean Kang. Baka sampean, baka wis ora terima. Jarang kana omong sampean ka ora kana. Nangis lo Kang. Oh, rumah tanggaku Kang, diwajib mati sampean ki. Baka wis ora terima, dipegat ki sampean ki istrina ki. Wajib mati wis. Aduh. Alasan tenaga tua ya. Aduh. Semenang aja hau bae. Rabi-rabi kita dewek. Dasar jembet karena tepet-tepet bret ini. Tega sampean kelaban Suci Kang Mas. Karo siapa sih aku? Hah? Cuman karo sampean Kang Mas langkah liyane Kang Mas. Kang kula kenyakseni, Kang kenyakseni. Ning istri sampean ki kula kenyakseni. Aja-aja karo daling gini. Lo ya lo sampean ki ya. Alasan ora sadar sampean kepikirane ki. Ya saben dina ngatur nguyu, ngatur ning ngebak, sira. Oh. Harus apa sira kene? Hah? Karo sampean Kang Mas. Langkah liyane Kang Mas, sumpah Kang